nampak kereta lah sak niki terus ada nyowangi. Soalnya jembatan. Nek ning Kediri enten langsung dah kereta. Anu Panjenengan Nganjuk. Nganjuk. Baik. Kembes rodane. Kembes rodane. Boten tublas ya. Sebelah kiri, Bu. Roban tublas. Bu, mundur Pak. Apa nang kono? Kene Pak. Sebelah kiri biar di video sama Pak. Oh, Nggih, Mbah. Berkah nggih, Mbah. Berkah tiyang sepuh. Nadyan ringkih, nadyan winates raganipun ning tetep pinanggih berkah niku ateges Gusti tansah paring kita menapa mawon nggih, Mbah. Urip slamet niku sing penting. Slamet peparingipun Gusti Yesus, slamet ning donya nggih slamet ning swarga gitu, Mbah. Nek kita tasih saged pinanggih tegesipun Gusti maringi berkah gesang niku berkah rahayu nggih, Mbah. Semangat nggih, Mbah. Tinggal nggih, Mbah. Nggih. Kita ngidung nggih, Mbah. Nggih, kita ngidung yen nunggilan Gusti. Yen nunggilan Gusti intan dalu mana langkung tentrem arahayu kula angantos Gusti siang layan ratri nyuwun berkah Gusti Gusti Mami. Kita ndonga nggih, Mbah. Gusti kawula ngaturaken panuwun awit siang menika paduka ngeparengaken kawula para abdi paduka pinanggih kelayan tiyang sepuh kawula Ibu Subarjo, Mbah Barjo ing mriki kanthi rahayu. Nadyan kawontenan ringkih margi yuswa saya sepuh. Nadyan minates raga menika boten kados ing rumiyin nalika tasih timur. Nadyan kawontenan boten saged nindakaken menapa-menapa margi kawontenan Gusti. Nanging Gusti tansah paring berkah. Tetelo siang menika kawula saged pinanggih Mbah Barjo kanthi rahayu sehat berkah menawa malih manahipun Gusti tansah ngorong dhateng paduka. Monggo Gusti pangorongipun paduka tuwuki srana lubering sih. Inggih kadya dene Sang Sam ingkang ngorong toya lepen paduka. Semanten ugi Mbah Barjo ngorong dhateng sakramen bujana suci paring paduka. Roti lan anggur ingkang minangka berkah ngaluhur ingkang kepareng tumama wonten ing gesangipun. Temah Mbah Barjo tansah pinanggih bingah semangat nglangkungi kawontenan ringkih lan rapuhipun badan. Tansah wonten suka bingah tentrem rahayu ing gesangipun. Matur nuwun Gusti. Kalau pasrahaken panampi sakramen bujana suci Gusti piyambak ingkang wonten ing tengah-tengah kawula. Dosa-dosa kawula nyuwun Gusti apunteni. Wonten ing asma paduka dalem Gusti Yesus kawula sampun ndedonga. Amin. Kita mirengaken sabda nggih, Mbah. Sabdanipun Gusti saking Injil Lukas 8 ayat 39. Kowe mulya menyang ing omahmu lan martak-martakno kabeh apa kang wis katandukake dening Allah marang kowe. Wong mau ya banjur lunga lan ndelajahi sak kutha kabeh kalawan
nyritakake apa kang wis katindakake dening Gusti Yesus tumraping awake. Rahayu kita ingkang mirengaken lan saged ngestokaken. Amin. Dawuhipun Gusti Yesus inggih menika kita dah nyaritakaken berkah ingkang sampun Gusti Yesus paringaken ing gesang kita nadyan Mbah Barjo kawontenan kados mekaten nggih Mbah ning sampun ngantos semplah lan nglokro nggih imanipun kedah saya kiyat saya kandel supados saged napa saged nglewati kanan sisa kawontenan sakit lan raos sing batos mbok bilih ngraosaken sepen nggih Mbah ngraosaken werni-werni ingkang dipun raosaken saged nglewati menika lan saged pinanggih raos kebak pangucap syukur lan bingah. Mbah Barjo tetep binerkan. Nek sampun binerkan, monggo panjenengan critakaken dhateng putra wayah panjenengan. Bilih panjenengan menika tansah binerkahan. Caranipun kados menapa? Caranipun tansah anggadhahi manah ingkang remen seneng. Nek kitab suci mulang hati yang gembira adalah obat yang mujarab. Oh, niku nek atine seneng bunga menika saged nglewati raos sisah abot nggih. Nek enten ati seneng kabeh dirasake enteng kepenak. Nek atine seneng nadyan kurang rasane tetep cukup. Nek atine seneng nadyan sakit tetep pinaringan raos kuat lan sehat. Mugi kita saged nyritakaken berkah Gusti Yesus ingkang wonten ing gesang kita. Mbah Barjo tetep semangat nggih Mbah. Pinaringan panjang yuswa, sehat rejeki, saged merangguli putra wayah. Ngantos buyut pun buyut to dereng Mbah Barjo. Pun buyut nggih. Nggih buyut, buyute kasil sedaya nggih Mbah. Ya, yang sepuh saged merangguli brayat agengipun kanthi berkah. Gusti berkahi panjenengan. Amin. Roti lan anggur bujana menika minangka lambanging sarira tuwin rahipun Gusti Yesus Kristus. Semoga saderengipun kita nampeni sakramen bujana suci. Kita ngenget-enget tuwin ngeningaken manah kita dhateng kamulyanipun Gusti Yesus Kristus ing swarga. Sarta nemtoaken bilih gesanging kapitadosan kita tansah dipun segeraken tuwin dipun kiyataken kadya dene roti lan anggur ingkang nyegeraken badan kita. Roti ingkang kajuil-juil menika minangka lambanging sariranipun Gusti Yesus Kristus. Sumangga panjenengan tampeni lan panjenengan dahar kanthi ngengeti lan pitados bilih sariranipun Gusti Yesus Kristus sampun kinurbanaken dados tebusan ingkang sampurna kangge ngluwari kita saking dosa. Wonten ing asmanipun Allah Sang Rama Sang Putra tuwin Sang Roh Suci. Amin. Anggur ing tuwung bujana menika minangka lambanging rahipun Gusti Yesus Kristus. Sumangga panjenengan tampeni lan panjenengan unjuk kanthi ngengeti lan pitados bilih rahipun Gusti Yesus Kristus sampun kawutahaken dados tebusan ingkang sampurna kangge ngluwari kita saking dosa. Wonten ing asmanipun Allah Sang Rama Sang Putra tuwin Sang Roh Suci. Amin. Kita ngidung nggih, Mbah. Kita ngidung wonten darah suci mancur. Wonten darah suci neng arti Golgota ngerahipun Gusti Yesus kang ngicalken dosa kang ngicalken dosa kang ngicalken dosa
ndonga nggih, Mbah. Gusti kawula ngaturaken panuwun. Siang menika Gusti sampun paring berkah. Injih. Kadyadene kidung ingkang sampun kawula unjukaken. Rah Paduka sampun ngicali dosa-dosa kawula satemah. Gesang kawula pinanggih pantes ing ngarsa Paduka. Matur nuwun Gusti. Sakramen Pucana Suci ingkang sampun tinampi babarjo ngresiki duwe nyucikaken temah gesangipun badhe ngraosaken berkah ngaluhur tansah nyarengi ing sak dinten-dintenipun tiyang sepuh kawula. Paduka tansah ngami-ngamingi nuntun berkah nglewati sisa werni-werni perkawis Gusti paring kiat lan berkah. Gusti piyambak ingkang kepareng ngrimati ngreksa gesangipun tiyang sepuh kawula temah boten wonten ingkang kirang tumraping tiyang sepuh kawula. Injih putra wayah ingkang nelakaken katresnanipun dhateng tiyang sepuh lan simbahipun Gusti menika saestu mbabaraken sih Paduka dhateng tiyang sepuh kawula. Mugi ing gesangipun tiyang sepuh kawula tansah ngraosaken kasainan kamirahan Paduka saya tambah lan Paduka ngeparengaken tiyang sepuh kawula mirsani injih anak putu buyutipun tansah kasil lan berkah. Monggo Gusti ing sauruting gesangipun ing satrasipun Gusti piyambak ingkang wonten nunggil kelayan tiyang sepuh kawula. Gusti matur nuwun. Sakramen Pucana Suci ingkang sampun kawula tampeni. Kawula pasrah wetah badan tuwin nyawa kawula wonten ing asta Paduka. Kawula nglenggana dosa-dosa kawula. Gusti ingkang sampun paring pangapunten. Sawetahipun gesang kawula brayat ingkang wonten ing mriki, brayat ageng Mbah Barjo. Gusti tansah berkahi. Tentrem rahayu sukabingah sestu wonten ing gesang kawula sedaya. Wonten ing asma Paduka dalem Gusti kawula Yesus Kristus, juru wilujeng kawula ndedonga. Amin.